Oh mus kalolos wujuding sifat yandel sang kepada kakung dening Prameswari yen karo nasib tumuli kasih ngatakan wonten ing gedhong pusaka kecap sang temanten Saripit Yuswan Ngabyantara kersanipun Sudarma saking temanten putri wis prapteng sasata kang tinuju pramila sang temanten Saripit yo angkung kepe pepangkone Rama lan Ibu sinartan matur mangkono Kanjeng Ibu Indri kang sowan Kanjeng Ibu ingkang sepisan Indri nyuwun pangapunten sedaya kalepatan dene Indri dereng saged atur piwales kantor Ibu kalih bapak ananging Indri sampun pikantuk wahyu ing jojo lenggih wahyu ing Palakrama pramila ampa pangestu Ibu kalih bapak ingkang tansah kula suwun anak unduk Cahayu Indriyanto muga slamet sakabehane pun membangun omah-omah yen Cahayu yen cah bagus Kanjeng Rama Indri nyuwun pangastu nggih Bapak nggih anakku Cahayu Indri muga-muga apa kang sira sedya dadi apa kang sira asti basuh lestari ya Leyondo ya mau bapakmu ngeling karo kowe ya nduk anakku Cahayu Indri gandeng kowe iki wis kawengku dening priya ateges wis duwe bojo enggono tembungmu wani kok teges wani yo ditata karo bojomu anjok marang dalan kang becik nggih aja pisan-pisan kowe wani karo bojomu mundak kurang prayoga iki Kanjeng Rama Kanjeng Ibu yen yo mong mawon YouTube wah TikTok lan tak kudang-kudang ya Cahayu kowe dadi daringan sing rapet aja dadi daringan sing borot sing gembe nasiti nggonmu ngecake rejeki ya kawistara sang temanten Saripit Yuswan Ngabyantara wonten saripun Sudarma saking temanten kakung Lecah bagus Dimas aku memeleng karo kowe yang nggih candlonet bagus tak kudang-kudang kowe dadi imam kang becik tumraping keluargamu ya Le aja ading-ading tunggon musrawung yang masyarakat umum aja bendak-bendakake nggonmu srawung aja bendak-bendak kuwi sapa aja bendak-bendakake sugih miskin ning bondo ya Le aku titip anakku lanang yen Cahayu ganti kula astakaken dawuh Madyaning sasana pahargyan pingganipun kadya Basanta ingkang katawin Bima Basanta srengenge katawin kalingan Bima mendung kaya dene srengenge kalingan Mega mabet paribasan kaperbawan dening sang temanten kalih nggih sami nandhang urip jetingkin
ketlarung-larung gen yo nandang ojo tingkin ingkang kedatang enoso pas ingkang ngapan wonten ing jaiting netra dawah ing pangkone Rama lawan ibu